Iya iya. Yo yo. Kidul cakep loro-loro. Mudoroso monggo Mas. Wala bener awakmu barang. Wong lima kok. Siji kene lho. Nah kene. Mbak Wi kene, Mbak Wi. Sesarengan laras Sekar Gadung campur sari. Pakarsa saking Bejanapun Bapak Petinggi Bapak Supran. Pak sesarengan Bapak Wahyudi Semangga. Yen tak rasa ati iki ora aku wong nggonku nandang tresno saben dina mergo nyawang sliramu kang tansah anggodo ati pancen iki kahananku rekoso ragadu kayuh sliramu dek biyene kowe kondo yen tresno pengen urip karo aku kebangetan kowe Dimas rapi sonjogo nanti dek wingi sajeroning seramungan nyatane isih kegodho liyane wis yo wis tak sanggane loro iki aku sing ngrasake najan tiramu ra tresno nyatane yang takut tanpa upomo oh ya monggo Mas Eko yo yut lah kae sing tukang gawe soto metu Mbak. Yen tak rasa ati iki ora aku wong nandang tresno saben dina marga nyawang sliramu kang tansah anggodo ati pancen iki kahananku rekoso ragaku kayuh sliramu dek biyene kowe kondo yen tresno pengen urip karo aku kebangetan kowe Dimas rabi sonjogo janji dek wingi sajeroning serawungan nyatane isih kagodho liyane wis yo wis tak sanggane
Yo najan sliramu ora tresno nyatane tresnaku tanpa umpama